saking Majalengka, khususnya sesepuh saking Ciborelang. Mangga mangga. Nggih mangga. Disambut. Sumangga pula aturi kangge nyoder papai arif saking Ciborelang. Mama mandor halim kang hormati sing maeri mama emilan. Mimi emilan si tingali. Asuyan sareng mama yang ngiketi. Sareng ngasih dikit-dikit minangka mama itu. Sing hormati golongannya Majalengka. Iya kali nami kari golongannya Sleman Jatibara.
nyawane nyonya Sekar Putih. Bos primadona soalnya primadona Nina kanitanya seni. Sedukur dewi bakal mikir, sarap nyonya tegil bakal mikir, maka kuwate pada guyup kabeh aja. Rata-rata lo mah penyuling kamu Fitra semuanya mah rok ini hormatin rok mama kedung banget sarang masih kote gede sarang mangarami naik mama sirang ajaran Islam masih sama aku kang sayang masih tapi mereka hormati masih hormati ada mamerang hindi sarang bali mamay ome mamerang hindi itu no hormati jarang banget pakai dalamnya teman ya. Tuh, den ini ana ning telatan dingin den atau ilah nyong iki ana ning telatan di kaya ning gunung ning bukit-bukit gini den. Iya iki paman kecot peot iki ning Bukit Panjalu. Oh, iki genang Panjalu. Panjalu Sunda apa Panjalu Kediri? Iya Panjalu Sunda. Lah, ya nyong si mene-mene gini Panjalu le. Anak keperluan apa sih Aden atau Ilai lo? Sampai takang Panjalu, anak keperluan apa? Isun duwe janji kalian Pangeran Lodaya. Uga duwe janji karo Rimo Balakosa. Uga duwe janji karo Sang Yang Gajah Sora. Lah, iki penggeden kabeh. Pangeran Lodaya, Sang Yang Gajah Sora, Rimo Balakosa. Apa sih den tujuane lo? Iya cisun iki duwe tujuan nyatuaken maung Sumatera lan maung Jawa. Uga nyatuaken maung Malaya. Iki bangsane maung kudu bersatu padu. Bangsane Wanaraya wis bersatu padu. Saiki tinggal bangsane mau. Ya tapi bangsane mau gak kene dulu maung biasa ora den. Bangsane ngejin ki. Aljan, ya Pangeran Lodaya, ya Raja, penguasa Gunung Ciremai, kan jin mukmin, jin Islam. Iya iki kabeh bagian bodas warga Sailendra, warga Sailam, iki Rimo Balakosa kabeh ya siluman harimau ya jin muslim. Oh konon. Dua janji ya den. Iya dua janjiku ya kudu den tepat. Sebab ana ning surat Al-Maidah ayat kaping 1. Oh, janjiku diterangkan ning surat Al-Maidah ayat kaping 1. Apa jenenge ku? Den, lho firman Allah iku priwen ning surat Al-Maidah ayat kaping 1. Tepatilah semua janji-janjimu. Perintah Gusti Allah iku nepati janji-janji. Janjiku ya janji karo Tuhan. Janji karo Gusti Allah. Janji karo awake dhewe,
janji karo makhluk liyan kudu den tepati janji. Barang sing akeh janjiku meleset bae kana den. Ya paman apa mani bakal janji ya meleset bae. Pengen paman imong sablon. Omong ko dadine dina Sabtu. Ya beli dadi Sabtu. Wis minggu ya beli dadi. Sampai tekan Senin sampai tekan Selasa ya akeh beli dadine janji ku akeh bobate bae. Terus apa maning bakal sing janjine sing bobat sing meleset bae tukang jahit. Ya kan meleset bae janji ko aja. Sore ke Praga tadi sore alapan mene ya wae dialap ya turun dadi maneh. Oh, suki ditilik maning beli dadi maning ben beli dadi ben dawa. Ya janji melulu. Iya bakal janjine bobat bae. Janjine meleset bae goro bae ku cirine wong munafik. Cirine wong munafik ku apa sih, Den? Cirine wong munafik ku apa bae? Yen janji ora den tepati. Yen ngomong ya goro ya bobat ya bohong. Omongane palsu, tipu-tipu. Yen dupai amanah ya berkhianat iku cirine wong munafik. Wah, wong munafik itu bahaya ya. Wong munafik itu lebih bahaya daripada wong kafir. Ya beli. Oh, iya luwih bahaya. Ana maning sing luwih bahaya daripada dajjal. Iya iku ulama su. Oh, ana maning sing luwih bahaya daripada dajjal. Arane ulama su. Ulama apa ulama su? Ulama su iku ya ulama kang ubudunya. Kang den udag-udag dunya bae. Ake tipu-tipu, ake berkhianat karena sing den udag-udag ya dunya bae. Oh ya ulama suku, ulama ubudunya, ulama kang mabok dunya, arane ulama su. Oh bukatku suku ya bagus. Iya kayak mengkonon mau ning surat Al-Maidah ayat keloro uga munine mangkene priwen surat Al-Maidah ayat keloro lho munine kita iku ya selalu tolong menolong, selalu bantu membantu dalam hal kebaikan, aja bantu membantu, tolong menolong dalam hal kejelekan. Oh, jadi bantu membantu dalam hal kebaikan ku ya dia diterangkan ning surat Al-Maidah ayat kaping loro ya beli. Bener tak mau den? Iya bener leres mengkono. Oh, bareng panjenengan kudu janji. Ya janjine kudu den tepati ya beli. Bagian karo bangsane ngejin, ya jin ke jin mukmin ya beli. Jin muslim. Oh, ya pada baik. Tapi yang dialog tolong ngejin sore beli den. Iya ora oli. Bisa tetolongan iku ning sesama makhluk. Artinya ning manusia ya karo manusia. Ya jin ya karo jin. Tapi yang jinnya dewek nulung isun ya ora apa-apa. Beli kena bangsa manusia jaluk pertolongan dengan jin. Bangsa manusia amba ulun jaluk pertolongan ya ning Gusti Allah. Manakala Gusti Allah merintah jin, merintah malaikat, iku mah hak prerogatif Gusti Allah. Oh, jadi jaluk tulung maning Gusti Allah. Kok Gusti Allah arep merintah jin, arep merintah malaikat, arep merintah makhluk liyane, iku mah hak Gusti Allah, hak mutlak Gusti Allah. Mengkonon den ya. Iya bener mengkonon mau. Ning surat Al-Maidah ayat keloro iku ya tolong menolong, bantu membantu. Tapi dalam hal kebaikan, dudu dalam hal keburukan. Wah ya keburukan ya benar. Bakal tolong menolong, bantu membantu, tolong menolong mencuri, tolong menolong menggarong, tolong menolong menipu, tolong menolong mengibuli, tolong menolong memfitnah. Wah ya benar. Bakal negara jadi rusak, ya gara-gara tolong menolong dalam hal keburukan. Ya tipu-tipu ke negara jadi yang ya. Karena kayak bupati baik, yonan pertalit dipalsu, pertama dipalsu, emas dipalsu, duit dipalsu, segala-gala dipalsu kabeh.
Aduh, yang tiga bener deh ya. Waya apa tekannya kayak Pangeran Lodayane, Sang Yang Lodayane waya apa? Yang kodela maning ya dugi ana ciri-cirine. Rimau balak saya teka, mau lodaya ya teka, mau bodas ya teka. Pangeran Jaya Dharma ya teka. Bangsa namayong kumpul kabeh ning kene ning Panjalu.